kelwan sekali kata taman arapat hing kareh nyobalikan cono hing om sopo promahni pawanataring kang mutiara haras ong we Yamara nila bra Brani pager tunjung nyomantan Lu Muntap inten ing kapura maca winten Yuang Surya katon ujwala Sakundur patuko ingkang sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo. Ya wis tak tampa kowe ngaturake bekti tari kula wonten dawuh Taman Soko kepiye wis dipikir apa durung Rekyan Sintono kinaja nganti kapiran Apa butuhe dicepai? Inggih. Sedaya mboten wonten ing nguci wani. Sampun kula pikir kados kadang kula piyambak. Lan maneh kowe ora kena srengen atimu. Kowe kudune ngerti. Sebab apa ing ngatasi aku wis duwe bojone wadine kok isih wayuh. Kepengin arep ngrabeni Sinta maneh. Nadyan selir kowe akeh. Kowe kudu iso duwe pitung. Lamun donya iki tinimbang wong lanang oke wong wadon. Mulane nganti aku mung ngrabeni siji kowe mesake liyane sing ora keduman apa-apa. Monggo kabeh wong wedok mesti pengin. Ngrasake marang kenikmataning donya. Coba apa ora longgar atiku? Apa ora berbudi atiku? Ora ana ratu sing dono rasa kaya aku. Mula yang nganti kuwi penemu yang aku iki dira ratu kang malak milik barang kang melok kesusu muluk kuwi luput kowe
Inggih. Kula mboten kadah pengraos menapa-menapa. Wontenipun namung remen karana malah enteng jejibahan kula. Mboten ngrekaos sanget anggen kula ngladosi paduka wonten rencangipun ingkang ngladosi. Lah, rak ngono. Kudu tok wet-wet pikirmu sing ngono kuwi. Kowe ora melu ngrekoso banget-banget. Ana sing wingi ngladeni. Monggo kowe ngerti dhewe. Wong lanang ki watake sarwa kurang. Mulane nek nganti kowe ora ngerti marang lakon iki. Dudu bidadari kowe. Inggih. Kaluhuran dawuh paduka. Kowe jalak tresnani kowe. Jaluk apa tak turuti? Kowe ana kayangan ora dipikir wong tuamu, ora tak pikir. Kowe tampuk-empukake liyehmu. Tak enak-enakake manganmu. Nek nganti kowe nyentulani karepku. Aku ora duwe bojo ki ora apa-apa. Mboten. Kula lair batos tresna kaliyan paduka. Lah rak ngono. Golek wong lanang liyane aku, ora ana kaya aku. Ayo. Aku sing nganggo komo-komo tak kandhani. Nek kowe nonton wong lanang-lanang liyane kuwi. Ulatno selagane. Mongko kowe blonjo mesti. Aku nek tedhak kok ngendi-endi wae, kondur mesti mrene. Inggih. Kaluhuran. Dadi ning antuk kowe ora mikir karo aku kok biangeten. Inggih. Kulo lair batos manah dumateng paduka. Kowe ngerti? Korban pirang-pirang padha gugur no palagan. Ku sabab nglabuhi aku. Ngerti lan niteni marang labu aku. Ngerti yang kebeci aku. Lah yen kowe bojo ora ngerti kebeci aku. Bojo apa kuwi? Inggih. Kaluhuran. Ban. Kula wonten dawuh. Aku iki seneng wong sregep. Yen nganti kowe ora sregep nggon Mekarti, kowe minggat okeh jole. Tari. Kula wonten dawuh. Mboten kula we, madang. Ajake bengoke kesengkan. Ingsun bakal dahar. Inggih. Sawanji-manji dahar mboten nguciwane sampun lumados. Wis mepak. Sampun. Ayo dahar. Abdi dalem niaga wis komplit. Sampun. Ayo ingsun bakal dahar diringake ular kambang. Ayo dirungoke kaya apa ular kambange. Apa sing ngempul ki tangane tekel apa piye? Kok ora ditabuh karo kenange piye? Nah ulir kambang menika padatan nggih ngaten menika. Ora, ora ngene iki. Kempule wis togong, togong ngono kok ora diunake piye? Menika mboten umum. Iki ora kanggo umum. Iki ngladeni aku. Liyane ora seneng karo piye? Ning iki keseneng aku. Janji ora ditabuh, titen ngono. Kuat cok tangane. Sing enom tak pecat. Duh. Wis rekoso kaya ngene. Ayo ditutukake. Angger kenong kempul ora muni. Ditenono.
mandek, orek, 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 orek. Ayo, orek, orek. Ayo, orek, orek. Waduh seneng aku. Wah yo penak yo. Hop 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 hop. Gotril gotril gotril. Nggih gotril gotril. Pancen di ora arek kok iki. Meneng ngoyong wis manut wae. Ayo renyep renyep. Renyep menyuro. Alah kepiye sing nindak. Buka rebab. Ayo renyep. Angger ora disenggreng. Pecat. Sekarepe dhewe. Ayo yen pancen nyoga ulung kudu iso ngaturke renyep buka rebab menyuro. Nggih. Seneng iki kelarasan, kelarasan. Panjang renyep niku nggih ngeten iki kok. Wis ora, pas renyep rimak. Ayo dahar. Mung arep kokoh e kok. Kok kean sing dirembuk. Misake yagane ya nduk. Ya kuwi ngetokake wewenange ngetokke panguwasane. Ning wong ya datine adi kang adigung ora awet kok yung. Tenan anggreku mawasa sajak gendung endel-endelke wahyune ora bakal gelem manggon selawase tak kandhani. Kuku sing tupa kumelun ngelingken biasa ngabage kawengku sagung jajahan ing nanging sanget angipi sang ngersikane koputro kang handok saking liati ing tan luwinuwus genyo kisruh nalendra ngalengka Prabu Dasamuka enget lamuning batos sejatine sang Prabu Sungkawa nanging sinamuning samudana sadaning adu manis katingabiyak gembira panggali yang Prabu Dasamuka sejatine mangmung lelamisan lotan moka lamun tobo genti obo parandene gawe risak ananging jerih para Narapraja lamun ta Nukarta dateng pangandikan ning Sang Katong sinigek kang ana jero katon neng Nakawusa ing mangke datan kaya miyos ing Raden Meganandha ingkang sampun kairit sang ya para kadang lan wadya andhering wonten madyaning pegelaran. We'll be right back.
koro cancut kumregut ngembat watang ngaraboso hing mungsu. Sangkep cocok kantaran ong kantaran kau sayek di ngolin no prapteng lampus sirno makyaning palu. Nuwun Kakang Mas. Sak pengker kula dalah para kadang wonten dawuh menapa saking Kangjeng Rama. Tumuli kepareng kompal bari, eri jengandika kula pun Raden Trisirah. Kula inggih kepareng nyumadong dawuh Kakang Mas menapa dawuhipun Kangjeng Rama saksamunipun kula medal saking pendhapi. Kepareng kompal bari ri paduka kula pun Raden Trinetra. Kula ri paduka Raden Trigaya. Kula ri paduka Raden Trimurda. Kula ri paduka Dewantaka. Kula ri paduka Punarantaka. Ya para kadang maramane daya-daya pun Kakang semusul marang jengkaring para kadang pun Kakang emban parintah soko diweji menawa dina iki pun Kakang kinen ngurmati marang budaling Siadi kang kepingin magut nyang palagan dadi senopati mawanti-wanti dawing diweji para kadang kinen ngalungi sekari nunci pinaka tandha pakurmatan lamun iku senopati saka negara Ngalengka. Wela dalah syukur mangayu bagi sekedhi jemurung lahir batos anginipun diweji paring pangestu dhumateng kula sakadang saha sampun lila kula magut dhateng palagan awit kula gadhah patembaya menawi ngantos Kangjeng Rama mboten kelampahan daup kalian rekan Sinta ingkang lingsem mboten namung Kangjeng Rama nadyan kula kados tinapuk muka kula mila ingkang menika kula kedah budidaya supados kelampahan diweji daup kalian rekan Sinta. Inggih kula piyambak mekaten Kakang Mas. Sampun dipun rencangi kathah bebanten ingkang gugur wonten palagan. Menawi ngantos Kangjeng Rama mboten saestu kelampahan daup kalian rekyan Sinta. Wonten pundi pasuryanipun Raden Trigaya? Kula nuwun kepareng kula munjuk atur. Ya, mara matur kaki pulon tani. Ngemban dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun. Kula ugi kadhawan ngawat-awati dhateng jengkaring Gusti kula anggenipun tedhak ing palagan. Namung sekedhik pitungkas kula dhateng para Gusti kula. Jamaing satriya magut dhateng palagan mboten kenging pilih mengsah. Salebetipun magut wonten ing rananggana mboten kenging metang menika sanak menapa kulawarga. Anggen kula matur mekaten karana kula ngertos menawi Prabu Rama menika dipun dereki Raden Gunawan Kuda Wibisana. Nadyan teleceripun menika bapa paman andika nanging reh menika sampun ngiloni mengsah. Tertamtu sampun malik tingal Raden Gunawan mila menawi sewanci-wanci. Ingkang paman upaminipun magut ing palagan mboten perlu dipun petang menika kang paman kanggepa menika mengsah tunggilipun para rewanda. Ya pancen mengkono kaki pulon tani. Banjur besok kapan budhale Siadi? Dinten menika ugi Kakang Mas tinggal kepengin kula magut dhateng palagan. Sampun keju badan kula dereng ngengkok-engkok dhateng para wanara. Yen pancen mangku no prayoga dibudhalake dina iki. Kaki pulon tani. Bila nak wonten dawuh. Mara enggal parintahno wadya bacingah. Wadya manungsa lan raksasa ngumpul dadi sawiji sikep gagamaning ayuda. Pedhang abang kon marangi bedhil buntet kinen ngoroki.
kabeh barengan nguntapake lan nderekake jengkaring kadang-kadangku. Lan atapa tengoro beli kaping telu. Sepisan dandan pindung lumpuk ping telu bodol. Nuwun paramedal pasuwanan. Tanggap mo bangun hanggara citeng driya. Mijil mangaknya sikro sawiko kegamaning loko aparing kat koto kumreh anggrekut wikat sama po tantoro sampe ko sampating wadyakus wopro sambut astro tama krek krek swaraning kuto weneh ngrek makala hanyelo gembira ana pikar umilar kusuma tali dahat mula cancut acincing om pangrahing kuto wustan kasamaran kabeh kena kapurba ing kang wadya ngalengka ong murut saking panangkilan anggolong gegolongan bubar kang samiwa ningali kepareng matur dhumateng Gusti kula swanci bedhol mboten ngujiwani sampun samapta ing kati sawega ing diri para wadya wala kula nenak-nenak. Ya syukur sekedhi jemurung mara kaki pulon tani sira ndisi ana dadi wedananing lagu. Nuwun kepareng madhal ngurmi yeni. Enjing pidal kumuruh saking negeri ngalangka kung engka
Prabu Sananira. Lir Surya Wetalira. Saka ing Cwalanidhi arsa madangi jagatuk mungup mungup aneng sapucak ing wukir marbapak pang sumirat nasarating Surya mikolan gunung-gunung Bende beri tambur paksur menyobrang-brangan kata teko ya butul-butul lo suaraning bende yan kapiara so suaranipun
Aglara pandamun car ung tinon lerek kekonang suram sorote tanpa dang ka sor lan pacare sari mongso katiko um himo hanawang ing jungan colo nen karyo wikena miwah sining wana ing so kung katunong
nalika samono sampun bidal. Sagung para putra saking negari Ngalengka ingkang den pangarsani dening Raden Trisirah. Laring baris ingkang gemelar Cilandra Pindara ping Jalanidhi. Lumampah sambung sumambung gantane Yayah Sela Brakiti. Sela watu Brakiti semut kaya semut lumampah ana nduwuring watu dalil dritan wonten kendhate. Maneka-neka mawarna-warna sandhangan ing Purwadya Cilandra Pindara Puspita Panjrah. Sampeyan numpak marang titian nira sowang-sowang nenggih ora ta kancana dipanggo menyang turangga. Sumambung pungkur sang ya raksasa saking negari Ngalengka datan kantun tinindian kelawan Ditya Kala Pulontani. Pating galereng, pating galero, pating perngengeh, pating perngongoh, pating perngingih, lan pating perngongo. Sampeyan numpak marang tumpakaning buta apa ta tumpakaning raksasa. Senuk bihal adal-adal. Singa barong sak panunggalane. Sing numpak mangap-mangap sing ditumpaki megap-megap. Padha-padha mangsa jalma manungsa. Kang tinuju muhung barisaning sangya para wanara. Sinegek ingkang lumawat nengno kang tinocap ing mangke datan kadhi ingkang wonten gisi ing samudra sak celak ing pasanggrahan Suwelogiri. Atih Jayawani lo pinarak lenggah kadhep sangya para pragosa. Nyata wis kondang lamun to sanganila sekti Mandraguna. Thank you.
paninggih mlika ta ingkang mungku ing kisi ing samudra. Winastan pasanggrahan Swelogiri. Pasanggrahan Swelogiri dhewe nguni pasanggrahan yasaning Nalendra ing Alengka Prabu Dasamuka. Ing mangke wis rinebat dening Nalendra Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya Sawadya Wanara. Ing sekawit wangunan Swelogiri tinakit sasana suka. Rinenggo taman pankantun kataman sekaran ingkang sarwa endah. Kang sarta sinong Balumbang wening ponang tirta. Sinartan kembang-kembang kang samya jinembangan. Jarambaing pasanggrahan ingkang saryake bang jejobinan pinalipit kencana mulya. Sinelasa kang ababut permadani. Lamun to Citandra pindha endahing cakrawaling wanci serap surya. Pasanggrahan Swelogiri winangun dening Sri Rahwana. Muhung sengat dipinangka sasana panenggaring-garing penggalih. Mila tatana momoka lamun to sadaya sarwi neng semaken lamun to kadulu. Nanging ing samangke duping Swelogiri kinarya palenggahaning Sri Rama. Pasanggrahan pinagaran tumbak ngerangap kadijati ngarang ing mangsa ketiga. Kalantaka pating ketolang kaya gelagah binabatan. Pedang kelewang pating karet slapnir kadhit sesautan. Wadyariwanda pragosa wanara wre pawaga monyet munyuk lutung wawa beruk. Lan ketek ogleng mai wewu. Gurila. Lan sak panunggalane. Samya paten renguk katingal delok-delok. Kaya datan ngapirani ananging lamun terus tampuke gawe. Trenggenase angungku iki kidang. Katingal samya pacak baris pagrawentes. Angu bengi pasanggrahan Swelogiri. Prariwanda katingal amung ngrasuk busana sarwa prasaja. Katingal cecawetan lulang singa paning sekulit naga. Menapa ta dedamelaning para wadya wanara? Aringgih tumbak cundrik kenut penthung gebuk bandil tawa. Pring lininsipan. Lantan kantun pelinteng kerikil. Lah melikoto warna niro tetindieng baris Swelogiri. Wanara kang cebol kepalang. Gedene amung sak jempolan sikil bebasane. Ules biru nyamber lilen. Yekti menika warangka ing guwa Kiskendha. Warang kaning sang adipati. Sugeri wonenggih Rekiwana Patih Jaya Anila. Lenggahing Patih Jaya Anila ingkang ing mangke kahadhep sangya para anung-anung. Para punggawa wanara nenggih. Raden Jaya Anggada. Raden Jaya Anala. Jaya Anula. Janula, Janulen. Mantastra, Mantasti, Kapisraba, Jaya Sraba, Jaya Cocak Rawun, Jaya Simandara, Jaya Wrahasura, Kapimenda. Ana sawening ngriwanda kang dadi paran pitakenan kang wis anyalira pandhita nenggih. Begawan, Kapi Jembawan. Tan kantun soto Bali, Bali Winoto, Jaya Swedo, Jaya Serani, Jaya Permujo, para Jaya Jaya, samya lenggah angadep marang sang Jaya Anila.
parandene satawet sang anila dareng kersa paring pangandika lawan sang yo para pragoso. Ngeneng kalang yawana klara panta muncara tinon derek kekonang sang prakoso ta hangi walang kap samakta hang rakit gelaring paring